Injih matur nuwun Mas Gilang, miwah kadang panyengguyung para pangidung, Bapak Ibu ingkang kinurmatan, tetelo kinariyun duduk dudah mekaring kabudayan. Ing samangke panjenipun kadang kula sepuh ugi kepareng ngrakit wujudipun tari utawi beksan ingkang samanggih sinenggiyung lumantar kadang kula Raka Mas Bayan tutup panjenipun Raka Mas Tejo ingkang badhe nari cipat cipit. Dene werdinipun menapa ing samanggih sakpurnanipun pasugatan kula badhe nyuwun pirsa. Bisungsung tari cipat cipit lumantar panjenipun Mas Tejo miwah Mbak Karti monggo. Iringan beksong ngasumanggaaken. Sinengging lumantar salsa audio.
Banyumasan nggih. Mas Tejo jenengan nganti pinanganten gantos ageman nggih. Mbak Manten dan juga Mas Manten silahkan persiapan nanti ikut Mas Tejo dan juga Mbak Karti. Gandrungipun kaki lawan ini, gandrung katentremaning putra, gandrung karahayoning brayat gitu. Mugi ora mung gandrunge Mas Hanafi karo Mbak Nita tok. Nek kono kek gandrung kayuyune kasmaran, jenengan gandrung marang katentreman. Nggih. Matur nuwun Mas Bayan. Nggih. Monggo bidalipun pinanganten ing samangke gantos ageman para kadang tamu lenggah jenak mangke kalajengaken lelangon saking kanca-kanca pangidung lewung pisungsung dateng para kanca monggo. Rita derekaken bedoling punang putra penganten kirap kanalindran panjunanipun sang pamukarsa kaniliwung.
Pak Angga. Nggih, wah. Juragan enton. Apa, Mas? Juragan enton. Juragan enton. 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 Juragan enton. Enton ki apa? Ya nyuwun pirsa dhewe. Wilujeng santen Bapak Angga. Iya toh. Alah jenengane kok ngoten lho, Pak. Kula Bos, kula Ya dereng Allah, ngono. Pak. Alah, Pak Angga, lintu sing abit wae, Pak. Sing ngabele 10, gelem. Iya, Mburi. Sing abang jatah ngerum. Loh, cocok niki LC tuwa. Nggih, mboten apa-apa. Lah, ora apa-apa. Aja kaya ngono kuwi lho. Lah piye to? Kok rum lho, kok LC lho. LC lala dia campur sari. Oh iya. Iya. Tambahin 50 ya, Pak. Oh, Rita ngono. Pak Angga ndadak repot-repot marahi kancane lho. Allah. Sanes jenengan sinten Mas? Yen tekono. Yen 50 kuwi entuk enton sepira ngono. Pak nek rombongane gendis. Oh, enggak nek Andin. Oh, Mas Anta. Ya Allah mampir, Mas. Mas. Kok mampir ki apa kowe iki? Ya Allah. Lah ya kudune sik ngampirke iki Mas. Ya aku ki basa-basi ngono gen diampirke ngono lho, Gil. Lah nek diampirke tenan. Ya mampir. Wani piro? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Gusti, ya Allah ya Allah ya Rabbi. Mugi-mugi Mas Anton pinareng rezeki halal Ya berkah barokah Allah. melimpah ruah ya Allah. Amin Ya, saya pikantuk telu ya Allah. alhamdulillah. Lah kuwi Oh. nak masih di Jatah ngerum. Loh, wong le ngitung we telu kok le ngulungke siji. Lah lenget Rit. ora sumbut jeblane Gur. Pak Angga wis terus Pak sinten? Nggih, Pak Anton, wis. Mas Anton pun. Jenengan rapeke wo, jejere niki. Ayo Mas, anu 15.000 ora apa-apa Mas. Gen umum kancane Mas. Jejer kok ya. Lah iya ta, laris-laris matur sembah Ngapur, nuwun Mas. nggih. Mas Angga, Matur sembah nuwun. nuwun. Ya. Mas Anton, kenapa nunduk lihat enggak apa-apa? Iya. Nggih. Ayo Mas dangak-dangak Allah. kita harus sumilir. Oh jenengan mengke tembang ya Mbak. Oh nggih. Oh nyanyi ki Mbak. Kitir sumilir. Kitir Oke. sumilir. Mboten pikantuk celat nggih. Eh, Iya. nek celat dadi Laris, apa no? Anu ketel. Oh dadi kadal. Kurang ajar lah jeglang-jeglang. Sembah nuwun nggih Mas. Jenengan mboten sah nggih pamboten sak umputan umum rencange. Oh, Rita yo. Mas, iki mau bapaknya nyuwun salamu sendiri mengke diaturaken ya Mas. Siji-siji ya diurutake ana kembang rawi bareng mau. Oh, Nggih, iya yo. Allah, laris, Ayang-ayang laris, didhisik sik. Monggo ibu-ibu marilah semua rakyat Indonesia 5.000 yuk urunan. Umume ae kok yo. Yo. Ya, ya Mak. Sabda pandita Sampun Mas Gilang. Ngerti ra sing ngersake sapa? Sopo? Pak Priyono. Pak Priyono. Piye? Napa? Pak Priyono ya. Napa kowe iki napa? Aku iki ya gur ngabari tok kok malah gatel iki mah napa kowe iki? Pak Priyono. Bu, kula sili sadar aja nggih napuk Rita, Bu. Bu, kula ngambil sekedap beten kelong nggih. Sedidik saja. Oh. Pak Priyono. Pas. Panjenengan nyuwun lagu napa lho Pak Priyono? Lewong, ngono Pak. Nyuwun lewong. Ya, lah. Kok mboten milang pripun lho? Oh, nyuwun lagu maksudnya lho Pak Priyono. Ya Allah berkeringat, Pak. Oh. Mas, Pak Priyono berkeringat ya Allah. Enggak. Ya. Bu, mang tutuk gini iki, Bu. Enggak. Aku wis izin kok. Ya. Gun njaluk sithik iki lho. Ya umume. Mas ki ngewel. Ih, Pak Priyono ngewel sikile, Mas. Santai, sing tenang, sing tenang. Ayo. Ya, jalan. Mesak. Ayo. Ayo, rada ke kiri. Ya. Ndak usah begagah, tutup. Set. Alah jari iki jane ya piye to iki? Oh alah. Piye lho, Gilang? Wong bapak nyuwun sing hamengku gati iki aku
merasa hormat kalian Pak Priyono. Oh iya. Ya. Matur sembah nuwun Pak Priyono. Tembangipun sampun Pak Priyono. Nyuwun apa lagi Pak Priyono? Minta apa lagi? Minta apa lagi? Ndak minta. Ndok minta. Iki kok iso bar resepsi iki iso rame lho iki Pak Priyono karo garwane. Aku wis colo karo Bu Pri. Colo ki ya nek kowe iki mang hadep-hadep kaya ngono ki lak ya. Loh, aku menghormati loh Mas. Aku ning ngandhap karo ngene iki. Pangapunten ngambil sekedhik lho, Bu. Rita. Napa? Ojo Pak Besan wis pucet lho Pak Besan. Lho. Alah. Kok ya? Alah ya Allah, Pak. Lah ya, Bapak ya Allah. Bapak berkeringat ya Allah. Yes. Ya ampun. Udah mimik, Bapak udah mimik. Ngapunten menika ledek weton sarkem dados nyuwun ngapunten sanget nggih. Aja kaya ngono Bapak mau tak mimiki, tau. Dimimiki iya, heeh. Dimimiki yang mana? Yang kanan apa yang kiri? Oh alah. Bapak, asmanipun Bapak sinten iki? Panjeri Pak Besan yo kenalan dhewe to ya. Iki Pak Purwanto. Nggih. Pinaringan sehat-sehat ya Bapak. Mau minta lagu apa Bapak? Manut, Bu orang manut. Bude ngambil sekedap nggih Pak Purwanto. Ndak marah ya, nanti jangan bantingi gelas piring ya di rumah ya. Aku cuma mendemek sedikit aja. Ya Pak Purwanto kenapa? Sing tenang, rasa ngewel. Lulu tangannya dredeg, sing tenang Pak, sing tenang ya. Loh kok tangannya panas loh. Nah, enggak apa-apa ya Pak, sehat selalu nggih Bapak. Iya, Salim dulu. Iya lho pinter Mbak salim dulu lah. Nggih sami-sami, sehat-sehat nggih. Kowe nyuwun ngapunten kali Bu Sarmini, nyuwun ngapunten ora. Ibu, mohon maaf ya Bu. Cium. Nah, ya. Sehat selalu ya Ibu. Pak Priyono enggak boleh cium, enggak boleh cium. Gimana? Bapak mau? Bapak terima kasih ya Pak, terima kasih. Nggih, ngene Pak Gage mangidoni ping 3 mawon niku Pak. Aja kaya ngono kuwi. Lah kok yo ngawur bae kok yo Wah, minta kok ya. cium kowe. Ndak minta. Ya, oh ya wis lewung mau permintaane. Tit, ndak nambah lagi? Enggak, wis. Ndak. Ora sah nangis, gur ngono kok nangis loh. Rita iki jan. Wis lungguh dengan kancane. Ya. Lia Aprilia. Yo, ibu-ibu nyanyi bareng yo. Yo. Bareng-bareng yo. Keluarga, marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup kota raya, makmur pangan dan tanda, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga terampil dan indah. Jadilah putra bersih di bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Hidup PKK. Hidup. Wah, elok, hebat. Ibuke kok namanya umi-umi ya Mas. Hah, piye? Wah, iki kanca-kanca alhamdulillah lho. Wah, alhamdulillah metu aqua. Alhamdulillah. Air putih. Ape? Tak kira jerone duit iki mau. Engko aqua. Oh, Aqua. alhamdulillah. Iki permintaan kembang Iya, rawe Mas. kalau ngomong ke diaturke Mbak Tia wis diweling. ngoten, nggih. Lang kembang rawe aja dinyanyekke kuwi laguku. Oh, lah, yo. Ya, iki permintaan Oh, Mas Sutrisno piye ini mung pundi to? Mas Sutrisno nggih pundi? Sutrisno. Jenengan ingkang ngersakake anyang-anyangan iki. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Wah, 200 ya. Tambah 50 neh, Bos. Engko ayang-ayang. Iya to. Oke, pripun? Oh, las wae lho. Ya ampun. Wah, jan. Wah. Ya ampun. Wah, matur nuwun. Alah. Tak dhisik balik.
Lah iki linjane wis ket Panuwun ya, mau. Pak. Pripun? Ayang-ayang. Hah? Bojo anyar. Siap. Bojo anyar ki kowe iki iso ora, aku mau wis tak aturke nek kanca-kanca urung lho, Bu. Sing piye to? Kaya ngene iku dudu to, Mas? Kowe udu, kowe lak Pamer bojo. pamer bojo kok bojo anyar. Lembah aku ngersake bojo anyar. Ngapunten bojone dereng diseleb dadi dereng anyar, Mas. Yo, diaturke ayang-ayang riyin, monggo. Permintaan Mas Sutrisno 250.000 ngaturaken monggo. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancen tresno iki akeh pacoba Cendung tapi sabrikan kuwoso Come
Balia, mangke panjenengan Mas Angga badhe nyanyi kitir sumilir. Kalian permintaan kembang rawe dudum wansi sawetawis wansi katuraken panjenengan kadang ingkang rakit gelaring toto-toto. Ijih matur nuwun Mas Gilang.